Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabul muhasabati. Ya, kita mertelake muhasabah, niti-niti. Wal muraqab wal itu betul, roh. Enten. Alif. Wal muraqabati la muraqabah, nginjen ngawasi. Bayanu luzumil muhasabati iki mertelake tetepe muhasabah, niti-niti. Niti-niti. Allah Ta'ala a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa nadha'ul mawazinal qista liyaumil qiyamah fala tuzlamu nafsun syai'an wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Wa nadha'u lan nyalahake kita Allah al mawazina ing timbangan al qista kang adil liyaumil qiyamatin dalam dina kiamat. Wala tudlamu mugharatin aniyoyo apa nafsun awa-awaan sayan kawan wiji-wiji kang sedikit pun wa ing kana ana pamungkana sek iku misqala habatin sak bobote habbah wiji sawi, wiji sawi paling cilik, biji paling kecil. Wiji min khardalin saking sawi. Misqala habatin min khardalin saking sawi. Manane ataina mengkono kaake ingsun biha kelawan habbah. Atau seberat biji sekecil apapun akan aku datangkan. Jadi bukti amal. Wa kafala nusyukupi sapa bina ingsun Allah. Apane hasibina zat kang ngitung-ngitung, zat kang neliti. Wa qala Allah Ta'ala wa wudi al-kitab wa taral mujrimina mushfiqina mimma fi wa yaquluna ya waylatana ma li hadzal kitabi la yughadiru saghiratan wa la kabiratan illa ahsaha. Wa wudi al dan sarake apa kitab catatan amal. Wa taral ningali sapa al-mujrimina wa taral ningali sira engkau akan lihat ya teman Nabi al-mujrimina yang berperang wong kang padha tumindak dosa sira tingali kondisine musyfiqina hale berperang kang wedi mimma saking perkara fihi kan tetep ing dalam kitab. Wa yaquluna mudang-mudang sapa mujrimin ya wailatana duh kerusakan kita. Ya wailatana duh kerusakan kita mali hadzal kita. Mau te apa iku li hadzal kita iki kedue iki kita. La yughadiru ora ninggal sapa hadzal kita. Layu ghadira ninggal bahadal kitab saghiratan ing perkara cilik amal cilik wala kabiratan lan amal gedhe illa ahsaha angin ngitung apa hadal kitab ha ing saghirah atau kabirah. Ini kok komplit banget. Tidak ada yang tersisa. Bahwa jatuhlah pada nemu sapa mujrimin. Main perkara amilu kang padha nglakoni sapa mujrimin ya ing ma.
Mereka menjumpai apa yang mereka kerjakan, hadirun ingkang hadir ada. Wala yadrimun ora nganiaya sapa rabbuka pangeran sira ahadan ing wong suci. Sing nganiaya ora ngumpetke barang apik dan amal baik dari seseorang siapapun sedikit pun, dan tidak mengurangi atau tidak menambah amal buruk dari orang-orang yang berbuat zalim. Apa anane la yadrimu rabbuka ahada, tidak apa adanya Allah menyampaikan pada seseorang. Wa qala Allah Ta'ala yauma yab'atsuhumullahu jami'an fayunabbi'uhum bima 'amilu wa yauma yab'atsuhum dalam dinane nangekake ing makhluk dalam dinane nangekake ing makhluk Allah Ta'ala jami'an halil kabehane fayunabbi'uhum mongko nyeritakake sapa Allah ing khalqu Nabi mau nyeritakake sapa Allah ing khalqu menyampaikan, maksudnya nuduhno amal-amale, bukan penting cerita ngandak ketok ndak. Dia menyampaikan, menunjukkan amal-amal mereka. Fayunabbi'uhum bima lan perkara amilu kang padha lakoni sapa khalqu utawa sapa makhluk hu ing ma. Ahsahu Allah wa nasuh, ahsahu kang wis ngitung ing ma. Ahsahu kang wis ngitung sapa ngitung ing ma Allah sapa Allah Ta'ala wa nasuh lan padha lali sapa makhluk hu ing ma. Allahu Ta'ala ala kulli syai'in ingat saya pun suci-suci ku syahidun dat kang nyaksani. Wa qala Allah Ta'ala yauma yasturuna ashtatan liyurau a'malahum. Yauma dalam dina kiamat yasturu metu ana semenus ashtatan hale pisah-pisah. Hale pisah-pisah liyurau karena ada den tingalake sapa nas, dipertunjukkan sapa nas akmalahum ing berapa amale nas liyurau karena ada den tingalake ditunduk dituhno sapa nas akmalahum ing berapa amale nas paman mongko disapane ku ya akmalahum nglakoni sapa man mithqala dzarratin ing sak bobote dzarrah. Enggak tahu semut udah kecil tau namanya darah yang biji kecil khairan ing kebagusan mithqala dzarratin khairan ing kebagusan ya rahu moko bakal ningali sapa man ing khair khairan mithqala dzarratin sapa ngamal kebagusan sak bobote. Waman bisa paling amal lakon paman mithqala dzarratin sak bobote dzarah apane syarrun ing Allah. Ya rohu moko bakal ningali sapa man ing syarr. Qala Allah Ta'ala tsumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat lahum la yuzlamun. Tsumma tuwaffa moko bakal den tuhuni dipenuhi balasannya. Apa kulo nafsin saben-saben awak-awakan. Dipenuhi maing perkara. Maksudnya maing balasane amal. Maing amal maksudnya ing balasane amal. Waktu mayuk lamu jaizun kama. Ini kadang-kadang kalimat itu ada yang dibuang tapi sudah bisa dipahami. Ma'e jaza amal. Walase perkara kasabat kang lakoni apa nafsun ya ing ma. Apa yang telah dikerjakan oleh setiap jiwa, setiap individu. Wahum halil tawi mengkono nafsun jika sahabat oleh wahum istilah apa
iltifat. Ya sahabat kembali domire ning gone nafsin bentuk muannas. Wahum balik ning gone maknane nafsin, artinya mereka, setiap individu wahum la yudlamuna iku ora bakal den kaniaya, ora dianiaya, ora dikurangi apike, ora ditambah eleke apa anane. Waqala Allah Ta'ala yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Yauma tajidu dalam dinane nemu, pada saat akan menjumpai sapa kullu nafsin saben-saben awak-awakan jumpai ma ing balesane amal. Ma ing amal amilat kang lakone apa nafsin ya ing ma. Bayane ma min khairin kebagusan. Pada hari di saat setiap jiwa akan menjumpai kebaikan yang telah dia kerjakan. Dan temui mukhdaran halidin tekaake didatangkan. Wa ma amilat min su'in wa malan amal atau amilat kang lakone pokok nafsin min su'in saking Allah. Tawaddu kepingin apa nafsin lau anna baina, ketika itu setiap jiwa akan berharap lau anna baina lamun sak temen iku antara nafsin, lau anna baina lamun sak temen antara iku antara nafsin wa baina huna antara sub. Jadi setiap jiwa yang berbuat amal buruk, dia berharap antara dia dan amalnya amadan ono mongso ono zaman baidan ka'atuh, karena takutnya berharap masa-masa semacam itu belum akan terjadi, masih lama. Harapan orang. Wa yuhadzirukumullahu nafsah. Wa yuhadzirukum lan medeni sapa Allah sira kabeh ing sira kabeh Allah sapa Allah taala nafsuhu ing zati Allah, maksudnya ing siksane Allah. Allah menakut-nakuti mereka dengan siksaan yang akan Allah berikan. Dan nafsahu, karena itu kekuasaan pada saat itu hanya Allah Ta'ala. Maqala dari Allah Ta'ala wa alamu lamurusir anna Allah sa'na Allah Ta'ala iku ya'alamu mudaneni sama Allah, mengetahui ma'in perkara fi anfusikum dalam awak sira kabeh, ada pada diri kalian, fahdaruhu mongko wedya sira kabeh ing Allah. Istadalla gawe dalil, untuk ngalap dalil, menjadikan sebagai dalil. Bidzalika kalam kono ayat, beberapa ayatul Qur'anil Azim. Sapa sing ngalap dalil ndadekno dalil arbabul basairi, pira-pira wong kang anduweni peningal ati. Arbabul basairi, pira-pira kang anduweni peningal ati. Bidalilin anallaha sa'atun Allah Ta'ala lahum maring arbabul basair. Anallaha sa'atun Allah Ta'ala lahum maring arbabul basair iku bil mirsadi, tetap kelawan nginjen ngawasi. Raqib basair karena kalau tidak bisa mengetahui mata batin sing iso ngrasakno. Orang yang bisa menuju termasuk itu basirah itu mata hati, basirah yang nafidah tadi. Basirah yang ghairu nafidah ya tidak ada hatinya. Mata hati yang tidak tembus, hati yang terus yang tidak bisa mengambil manfaat dari apa-apa yang dilihatnya. Nah, ini dibutuhkan apa yang disebut dengan
cita-cita yang luhur, yang tinggi. Kalau tidak punya harapan tinggi ya, cita-cita tinggi ya, bahasa hadis Nabi mengatakan, kan tidak ada 4 hal orang itu akan menjadi alim, menjadi mukmin, menjadi soleh semua. Karena 4 hal itu maka terhalang kesolehannya. Di antaranya adalah apa? Ar-ridho bil jahli, nerimo budu. Alah aku ngene wae rasa ngaji dur-dur, rasa muda-mudaan. Wong awam sini cukup, tidak boleh. Kalau ngundak kewe hambatannya banyak, apalagi opanane tambah merosot nilainya. Akhirnya ya karena ilmunya tidak ada, karena sesuatu harus dibarengi ilmu. Tanpa ilmu tidak akan bisa diraih. Pak Innahum harus ada namanya ilmu himmatun aliyah, cita-cita tinggi. Tapi harus dibarengi dengan ilmu sahih, ilmu yang benar. Kemudian lagi ditambah lagi dengan dukun sore, rasa yang tajam, dukun sore, rasa yang jelas. Artinya ngerasa no amal itu juga tidak cukup dengan ritual zahir, tapi dirasa. Dukun zuk itu rasa, ngicipi pengerasa, sore yang jelas. Terus sholat ini kalau butuhkan khusyuk, karena ada dukunnya. Tidak ada dukun sorenya tidak akan bisa khusyuk. Bisa sekedar Allah Akbar, sing lajeng klik. Tidak ada dukun sore. Tidak ada rasa yang dirasakan. Jadi bersolat biasa-biasa. Artinya inna salata tanha 'anil fahsya wal munkar. Biasa-biasa terus zaman yang ini biasa-biasa. Biasa ya. Biasa ya. Ya kudu duwe ilmu ya. Setidak-tidaknya ya ada dorongan untuk bagaimana mempraktekannya. Walaupun kita kadang terbatas namanya orang. Wa annahum lan sak temene arbabul basair, orang yang punya mata hati. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Mereka itu bukan karena buta mata zahirnya, la ta'mal absar walakin ta'mal qulub, tetapi yang buta adalah al-qulubul lati fi sudur, hati yang ada dalam absarul lati fi sudur. Mata yang dalam hati mereka itu yang buta, orang kafir, na'udzubillah. Wa annahum lan sa'na arbabul basair iku sayuna qosuna bakal den munaqasah, ditundes-tundes. Munaqasah itu nundes-nundes, maknane nundes ya cara nakoni itu munaqasah kok takone kok pertanyaan-pertanyaan sederhana kira munaqasah. Ya kudu bahas tenang. Di sing dibahas sing kono kudu kamu berarti menyimpulkan semacam ini alasannya apa lah, itu udah cara wong di koreksi sak jeru-jeru ini saya munaqasah. Maknane makna Jawa ini saya nundes cara wong mencari kesalahan sedemi sedetil-detilnya. Sayunaqasuna bakal den tundes-tundes sapa mengkono arbabul basair fil hisabi dalam hisab. Wa yutalabuna bakal den tuntut den purih, dituntut sapa arbabul basair bimasakhidz dzurri kelawan pira-pira amal kelawan pira-pira perkara sak bobote wiji ya sak bobote
biji sawi mau. Ada sekecil-kecil apapun amal-amal itu akan dituntut minal khotoroti kanten saing pira-pira kerentek elek, kerentek bagus. Walahadoti lan pira-pira penglirik. Walahadoti lan pira-pira penglirik hati. Ono wong pencuri yang paling jelek itu apa? Ya orang yang mencuri amal. Bicara amal sholat, kudune ono tumakninah, tidak tumakninah. Itu adalah mencuri, nyolong waktu. Kudune tumakninah, ora tumakninah. Dianggap pencuri yang paling jelek. Artinya segala sesuatu yang akan dikontrol, diperhatikan. Fatahaqqaqu mongko padha nyatakake sapa arbabul basair. Fatahaqqaqu mongko padha nyatakake sapa arbabul basair yen anahum satun arbabul basair iku la yunjihim. Ora bakal bisa nyelametake ing arbabul basair. Layun jihim ora bakal bisa nyelametake ing arbabul basair min hadil akhtori saking dipro kerentek. Kalau semua kotor, semua kerentek, unek-unek, wabih dihisap terus piye? Kita menjaganya seperti apa? Tidak ada yang bisa menyelamatkan apa illa luzumul muhasabati kejaba tetepe utawa langgengi muhasabah. Tetapi muhasabah niti-niti. Hanya kecuali ketika kita hidup ini untuk selalu mengawasi amal-amal kita, meneliti amal kita. Wasidqul muraqabati lan temene muraqabah, temene nginjen-nginjen ngawasi. Wa mutalabatun nafsi lan murih to goleke awak-awakan utawa nuntut awak-awakan fil anfasi lan oleh golek awak-awakan maksudnya menuntut mencari fil anfasi dalam beberapa nafas. Apa jangan nafas. Fil anfasi beberapa nafas wal harakati lan beberapa ubah-ubah. Dalam tradisi yang orang itu tujuannya untuk itu untuk menuju pada muhasabah untuk alamnya fil anfas wal harakat. Itu sanadnya juga dari sampai Rasulullah pernah lewat Sayyidina yang banyak lewat Sayyidina Ali sama Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Ali ini Ali kemudian Nabi aku tak ucap saya engkau ditirokno la ilaha illallah tirokno ya baca 3 kali ada dalam riwayat lewatnya ya Allah dalam rangkanya ya ini orang-orang apa tidak banyak tahu sehingga orang-orang yang sudah tekun itu ya ibarat setiap gerakannya selalu berusaha untuk diisi kebaikan. Wa muhasabatu halan niti-niti anfas. Wa muhasabatu halan niti-niti nafsu maksud dalam arti jiwa awak. Wa muhasabatu ay mutalabatun nafsi atau wa muhasabatu halan niti-niti nafsi jiwa fil khotorati dalam beberapa kerentak walahadoti dalam beberapa penglirik. Waman mengkoti sepani muhasabah nginjen to niti-niti sapa manafsau ing awak dhewe man.
Siapa orang yang mau meneliti dirinya qabla yuhasaben dalam sadurunge hisab, sadurunge titi-titi sebelum dikoreksi amalnya besok. Sudah mengoreksi dirinya sendiri di dunia. Khaffa mongko dadi enteng fil kiamatin dalam dina kiamat apa hisabe wong. Masih neliti nek elek yo ndang ditinggalno, nek apik yo dilakoni. Wa hadaran hadir, dia akan ringan besok hisabnya, dan hadir inda soali inda nalikane pitakon, inda soali nalikane ana pitakon hadir apa jawabane man. Wa hasunalan bagus apa mung qalabuhu nggon bali iman, hari kembalinya ke dalam rahmat Allah. Wa ma'abuhu lan tegese nggon baline man. Wa man tesapane wong mengkolabu ma'abuhu me padha manane mrodit. Wa man tesapane lam yuhasib, terus orang ngitung-ngitung, ora menghisab sapa man nafsu ing awak dhewe man. Ketika hidup tidak mau menghisap dirinya, damat mongko langgeng apa hasaratuhu nelong soliman. Damat mongko langgeng apa hasaratuhu pira-pira nelang soliman, longso penyesalan. Qalat lan dawa fi arasul til qiyamatin dalam pira-pira pelatarane dina kiamat. Dawa sesuwi, ora dawa suwi. Fi arasul til qiyamatin dalam pira-pira pelataran dina kiamat apa waqfatu pira-pira ngadeke wong atau mandeke wong. Dia akan tertahan lama di tempat hisabnya. Ilal khizzi dawa ilal khizzi maring ino. Ilal khizzi maring ino wal mukti lan bendu kemurkaan Allah apa sayiatuhu pira-pira olone wong. Fahatama mongko wajib ala kulli dhi hazmin ing atase saben-saben wong kang duwe wicara, duwe kemantepan. Aminin kang percaya billahi kan Allah, ala kulli dhi hazmin kang duwe wicara to kang duwe kemantepan. Aminin kang percaya billahi kan Allah wal yaumil akhir lan dina akhir. Wajib apa Allah ya kula wajib apa yang fulayen ora lali sapa kulli di hazmin. La ya fulayen ora lali apa kullu di hazmin. Ora lali an muhasabati nafsi saking muhasabah niti-niti awak dhewe kulli di hazmin. Wataji watabyiki lan ngrupekake. Watabyiki lan ngrupekake nyempitake alaiha ing nafsihi. Fi harakatiha dalam obah-obahe nafsihi wa sakanatiha lan menengi nafsihi. Wa khataratiha lan kerenteke nafsihi wa khatawatiha lan ini khotorat si khotowati alam berpro langkai atau jangkai nafsi. Jangan ngerim, tanding ngerim gerakannya. Fa inna kula nafsin fa inna kula nafasin karena tak nafas min angfasil umri saking pira nafas ing dalam umur. Nafas aifil umri wan wimin, jadi itu makna min
Fa inna kulla nafasin, karena setiap nafas di dalam semua nafas-nafas di dalam umur jauharatun iku mutiara intan soco batu mulia paling anu ya intan mutiara api satun kang edi yang sangat indah lai wado kang ora ana ganti ora ana ijol ora ana ganti kumujud laha kedue jawara. Nafas adalah suatu ibarat mutiara yang sangat berharga yang tidak ada gantinya. Lai wadolah yumkinu kang lai wado kang ganti kumujud laha kedue jawara yumkinu kang mungkin apa ayastariayen ayustaro yen to den tuku biha kelawan jauhara ayustaro yen to den tuku biha kelawan jauhara apa kangzun gedhong mingkono zin saking berapa gedhong swarga layatanaha kang ora ana tutuk iku mujud untuk layatanaha kang ora ana tutuk ora ana batas apa naimuhu nikmate kangzin gedung-gedung di surga tidak ada batas kenikmatannya abadin dalam selawase yang bisa dibeli hanya dengan umur itu cara modalnya ya umur itu bangkito hadil anfasi mongko te tutuke ento enteke iki pira nafas do i'atan halikasio bangkito hadil anfasi mongko entek to tutuk entek hadil anfasi pira nafas do i'atan halikasio ya hilangnya nafas secara cuma-cuma au masrufatan utawa kanjen arahake ditasarrufake diarahake ilama maring perkara ya jadi bukan lari apa halaka ing kerusakan terus digunakan untuk hal yang kerusakan khusranun fangqidau hadil anfas habisnya nafas ini dengan tersia-sia iku khusranun tuno kerugian azimun kang agung hailun kang medeni lantas mahung kang ora murahake bihi kelawan khusran apa nafsun awa-awaan aqilun kang duweni akal. Orang yang berakal tidak akan menilai hal itu sebagai hal yang kecil, hal yang lumrah. Ini suatu kerugian yang sangat besar. Bayanu musyaratatin nafsi tebab mertelake janjeni nafsu musyaratah. Idza asbahana likane manjingi sapa abdu kawula wa faragha rampung sapa abet min faridati subhi saking fardune subuh salat fardune subuh yang bagi mongko sayyidu idza asbaha yang bagi mongko sayyidu apa ayu farriho yen to ngotongake sapa wong sapa abet sayukyo sebaiknya apa ayu farriho ngotongake sapa abet qalbahu ing atine abet limusyaratatin nafsi krana nyaratake to krana janji nafsu awa-awaan nafsu maksudnya nafsu bayak kudu muka ngucap sapa wong sapa abet laha maring nafsu mali bidu'atun illa umru mali ora ana iku kedue ingsun bidu'atun te bondo illa umru kejaba umur. Aku tidak punya harta kecuali umurku. Wa mahma fana mang semangsane entek. Rusak entek fakot fana mongko temen rusak entek. Apa rasul mali modal. Rasul modal. Pokoke bondo mesti modal.
Kalau umurku habis berarti aku tidak punya modal. Kalau tidak punya modal, bahwa kau alam tumi bawa paliyaksu megot putus asa, putusnya harapan. Anit tijaroti saking dagang. Kalau tidak punya modal, mau dagang apa? Watala birifki lan golek bati, rifki ya. Punya seorang rehi, boleh angin, maksud cari untung. Watala birrifqi lan golek bati. Wa hadzal yaumu taiki dina al jadi juga anyar hari ini. Qad amhalani Allahu fihi. Qad amhalani temenos nyerantekake nunda utawa waktu ing ingsun Allahu subhanahu wa taala fihi dalam hadzal yaum. Hari ini akan berikan waktu oleh Allah Ta'ala. Wa'ang sa'alan ngundurake sapa Allah fi ajali dalam ajal ingsun. Wa'an amalan paling nikmat sapa Allah alaiya ing ajal ingsun bihi kelawan hadzal yaum. Walau tawaffani lamun mateni mewafatkan sapa Allah ing ingsun. Lakuntu yakti ana ingsun iku atamanna ngarep-ngarep kepengin ingsun. Aku berharap ayur ji'ani yen to balekake sapa Allah ing ingsun. Ayur jiane ento balekake sapa Allah ingsun ila dunya maring dunya yauman dalam dina wahidan kang siji. Kalau aku dimatikan Allah aku punya berharap dikembalikan sehari saja. Hatta amalah hingga bisa ngamal ingsun bi dalam yauman wahid. Hatta amalah hingga bisa ngamal ingsun bi dalam yauman wahid. Amal sholihan ing amal soleh. Fasibi mongko niti-nitio maksudnya ya nafsi wahai nafsuku, karenanya sekarang kamu menghisaplah dirimu wahai nafsuku, menghisap niti-nitiin anaki sak temene sira nafsu iku kot tawafaiti. Tawafaiti temenus mati sira sumaruditi mongko den balekake sira. Jadi sebagai membayang-bayangkan keadaan macam itu. Orang mati kan akan berharap dihidupkan. Kamu seakan sudah mati dan kamu dikembalikan. Baik sumaruditi mongko den balekake sira. Fa iyaki mongko wedya sira, summa iyaki mongko wedya sira. Antu doji ing yento nyak-nyakake sira. Nyak-nyakake hadzal yauma ing iki dina. Fa inna kulla nafasin karo saben nafas. Fa inna kulla nafasin karo saben nafas minal anfasi saking berpero nafas iku jauharatun mutiara. Lai waktu kang ora ana ganti kumujud lahar ketui jauhar. Maya ada hadis tuh dalam ulama ya.
Ya, kalau kamu merasa pikiran bingung, datanglah ke kuburan. Ya bukan, sebenarnya ini makna-makna apa? Tudzakir macam itu. Kowe teko ning kuburan. Sing teko ning kuburan, kowe rumangsa. Jadi orang di kuburan itu kan semuanya harapannya sama. Pengennya duripin karo pangeran, terus walaupun sehari ya, pengennya dihidupkan lagi walaupun sehari untuk bisa beramal. Rabbirji'uni la'alli a'malu sholihah bima taraktu kalla. Innaha kalimatun wa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumil ba'ats. Bahwa mereka tidak akan mungkin bisa. Artinya apa? Ketika kamu di situ, kamu tahu bahwa orang di kuburan itu mereka itu selalu berharap untuk hidup dan bisa beramal. Nah, kami itu sekarang masih hidup. Aku ini saya urip. Artinya ada kesempatan. Jadi untuk menumbuhkan semangat hidupnya lagi. Jadi di kuburan ini ngerti. Ki wong njero kuburan itu pengen urip kok. Lah aku iki saiki sik urip kok. Kok mosok putus asa? Masih ada kesempatan. Maksudnya itu jadi. Maka Pak Ina mau Pak Ina ziarah tudzakirul maut, mengingatkan akan kematian. Kok nek mati iki wong do njaluk pengen urip neh iso amal. Lah kamu kowe iki sik urip ning dhuwur kuburan iki berarti sik urip. Artinya masih punya kesempatan. Supaya orang bingung jadi menyadarkan kembali bahwa kita masih punya ada kesempatan. Kan kuburan kok mau dengar tok ora iso yo. Ya niate memang tapi mau. Itu konsora ya ora ngerti. Rasane ora dinggo. Apa-apa ning kuburan iki. Jadi semua orang tahu memang semua jawe pangeran ngono. Jadi wong jero kuburan iki ora liya dhek pengen Rabbirji'uni ya Allah kembalikan aku agar bisa beramal lagi. Tidak ada orang di kuburan puas dengan secara umum itu. Kecuali orang-orang yang memang para aulia itu memang mereka lebih senang bertemu Allah mati daripada hidup yang penuh dengan umum orang-orang yang mati seperti pengen urip. Nah ketika kita duduk di atas kuburan, aku kisah urip kok, kisah ada kesempatan. Wong-wong pengen tangi ora iso. Nyatakan proses hidup manusia. Jauharatul la'i waktu kang ora ganti ora ijol niku mujud lah itu jawab. Tahukah kamu wahai nafsu bahwa nafas ini adalah mutiara yang tidak hilang. Fala tamili mongko aja condong sira nafsu ilal kasali maring aras-arasen. Wada'ati lan enak-enakan. Wal istirahati ya amri enak. Itu santai-santai, aja males-males. Payaku taki mongko ngepotake. Artinya tidak ngepotake ing sira. Artinya engkau tidak akan bisa memperoleh ngepotake ing sira. Pot hilang. Andarjati illiyina saking beberapa derajat iliyin. Derajat soalku iliyin. Posisi tinggi. Pot ing sira ndak kamu peroleh apa sing ngepotake ngilangake derajat iliyin ma ing perkara apa ma perkara yudriku kang bisa nemu ing masa ghairuki saliyane sira. Orang lain akan bisa memperoleh itu derajat tinggi. Kamu akan kehilangan kalau kamu malas-malasan dan kamu hanya mencari enak saja. Watak kolan tetap siro indah. Watak kolan. Terus ini apa indah kah? Indaki? Terus ini
Hasratun. Kok hak? Hak. Wa taqalan tetep indaki dalam tanding sira nafsu apa hasratun telongso. Contohnya hasarat tadi. Apa hasratun telongso dan kamu akan hanya merasakan telongso hasrah. La tufarikuki kang ora misai apa hasrah ing sira. Kamu hanya akan merasakan hasrah telongso. Sementara orang lain akan memperoleh derajat tinggi. Wa in dakhalti lamun mlebu sira jannata ing swarga. Kalaupun kamu masuk surga, fa'alamul ghabni mongko te lorone rugi, kerugian. Wa khusratuhu wa hasratuhu lan telongsone ghabni iku layu toku raden kuwati, tidak tertahankan, layu toku raden kuwati. Walaupun kamu mlebu swarga tapi tetap telongso. Orang akan merasa ada yaumut taghabun, hari telongso. Sing rumangsa apik kok ora nambah apik, apa meneh sing rumangsa amale sithik kok biyen orang ini banyak. Andai kan kamu pun masuk surga, kamu akan mengalami ya rasa telongso tadi tetap. Karena apa kok aku biyen ora sregep. Mongkot kawalan teman jauh sapa badum saya ulama hab ai ikhsib di mana halane haba ya mau wedi di mana nyono sira ikhsib nyono sira ya anal musi asane wong kang gawe orang yang berbuat buruk iku kot ufiya temen ustin ngapura sapa anhu musik. Walaupun mungkin orang yang berbuat buruk itu diampuni, tapi alaisa ana ta ora ana kelakuan. Alaisa ana ta ora ana kelakuan iku qad fatahu temen pot ing musik. Anahu qad fatahu temen pot ing musik arti tidak bisa diperoleh oleh musik tadi. Apa sawabul muhsinina ganjarane pira-pira wong kang gawe bagus. Walaupun itu diampuni perbuatan buruknya, tapi kan tidak memperoleh pahala kebaikan-kebaikannya. Karena tidak berbuat musik itu berarti kan bukan kebalikan muhsinin. Muhsin itu minta Allah berarti kan bukan muhsinin. Padahal wallahu yuhibbul muhsinin. Allah mencintai orang-orang yang berbuat baik. Asyara wa isyara sapa ba'duhum. Asyara wa isyara sapa ba'duhum ilal ghabni bihi kelawan dawe hab anal musiat. Awe isyara ilal ghabni maring kerugian, ketun, penyesalan wal hasrati dan tegese telongso. Mongkolan dari Allah Ta'ala yauma yasma'ukum li yaumil jam'i dzalika yaumut taghabun. Yauma yasma'ukum dalam dinane ada mengatakan dorok ceritakan wahai Muhammad pada hari di saat Allah akan mengumpulkan kalian. Anda Muhammad Ta'ala ketuang Uzkur ceritakan yauma yasma'ukum dalam dinane ngumpulake sapa Allah ing sira kabeh li yaumil jam'i ketui dinane kumpul pada saat orang-orang berkumpul semua dari kapan kono yaum iku yaumut taghabun hari-hari penyesalan, hari-hari nelongso. Bahadi mongkote ki wasiat iku wasiate wong li nafsihi maring nafsune wong. Secara wong ngomongi awake dhewe, ngomongi nafsune dhewe fi auqatihi ing dalam pira-pira wektune wong. Sumaliyas taklif Sumaliyat tasim mongkon li becik mulaine sapa wong, ngawitana sapa wong. Laha maring nafsu
Lah maring nafsu ngawiti wasiatan ing wasiat. Kemudian mulailah ketika sudah memberitahu nafsu tentang hidupnya, kesempatan hidupnya, kemudian memberi wasiatan ing wasiat fi a'dha'ihi dalam anggotane wong. Asap ati kang itu. Karena tidak bisa lepas, nafsu juga kaitannya dengan badannya manusia, anggota badan. Terutama anggota badan 7. Wahiyati a'dha'u sab'ah. Wahiyati anggota badan dengan 7 ku al-ainu meripat. Wal udhunu lan kuping, wal lisanu lan lisan, wal batnu lan weteng, wal farju lan farji kemaluan, wal yadu lan tangan, wal rijlu lan sikil. Fayusiha mongko wasiat sapa wong ha ing nafsu diwasiati bi khifdiha kelawan ngreksa njaga aqdha as-sab'ah anggota ning 7 dijaga an ma'asiha saking pira maksiate aqdha amal ainu kaya padha